Jan. Ya, Jan. Rai ayu ayu. Sikilmu ceklek apa piye? Iyo iyo. Yo dasmu iki. Yo. Sandale kuwi copot. Ora disopan santun kuwi segerang tuwek lho kuwi. Mlebune nggone wong iki jenenge menjaga sopan santun. Sandal dilepas. Masuk ke tempat yang bersih itu sandal dilepas. Iyo iyo. Lho iyo iyo. Bacok lho kuwi. Cepat. Duh, kan nyapa tok. Dah. Eh, dah. Kuwi ngopo saka adoh tak rungokne geger-geger ngono kuwi. Hai, mare buder kok, Bos. Kene ngepel ngene kok. Wi, ngopo lho, Pak? Ah, kok Fas, sapa jenengmu? Sa. Iku dasmu iki, ayo ayo. Eh, nek ana wong ngelene iki dirungokne sik. Aku gurik, aku cagrang, aku ora galak. Aku mau ngandani mernake kowe supaya nek kowe dadi wong sing mudeng sopan santun. Rungono. Iku. Mlebu omah ki sandale kudu di. Iku. Pokoke mlebu sing dudu nggonmu ki sandale dicopot. Menghargai, ngajeni. Iku. Kowe dhisik sekolah PPKN entuk piro to? Bijimu piro? Iku. Edan. Biji kok minus siji. Biji paling kalah nol. Nol. Minus siji iki mulara ndek tata krama. Piye ngapa, Jan? Aku meh mubeng-mubeng aku pengen piknik. Aku lagi bete aku. Piknik gak ada masalah no. Lah yeah. Numpak mobil apa? Mobilku no bensin kebak ya karo Pak Mbokku kok. Ya wis. Ngopo? Oh, iki melu. Pengen melu-melu. Tapi eling. Sopan santun tata krama kudu di Joko. Oh, karo e, aduh sik. Rasa kesuwen wis pengen iki wae. Harum banget kok, Jon. Enggak masalah. Wis ciri khase tok ngono kuwi. Jenenge sapa ta? Iki ta. Rosa Abab. Oh, sadamu to, batal ya. Ayo mangkat piknik, mobile wis siap. Ayo mangkat piknik. Mobile wis siap mangkat piknik Aduh iki seneng-senengi ya keling kanca. Lah iki cacake mbok dijak sisan ya. Heeh. Wong sak nganggur terus iki ra iso piknik. Oh, apa. Cak piknik sisan. Oh, keling seneng. Iki ra sing ngejak kaya wong dhewe wong longgar niki arep piknik kapan meneh lagi yo. Sopo iki? Sopo? Kentone no. Si bos. Si bos. Iyo. Ngopo? Iyo. Ngopo pancal lho ki meneng sik iki lagi takon. Mau gurkat mau ribat-ribat kuwi wae. Eh. Yo melu piknik apa ora? Melu. Melu. Aku nganggur nang kene ngopo? Tapi ra wiwit lho iki. Ora lho sing ngerti, ra wiwit dadak omong iki. Sing ngejak sapa kan kudune ki ngerti to. Yo sing Iyo. Ngopo? Kat mau sandal. Iyo. Oh, seseli-li. Sandale kelik kuwi jarene sandalku ngono iki. Sandalku opo iki sandalku ya lah kanggo wong omah dhewe kok. Lah cara ngene apa ngapusi? Cah iki tak lugu lho. Lugu opo iki ayu. Iki omong ni, Li. Heh. Sik, kene iki kancan-kancan lho. Ini bangsane colong jepuk aku mah lho ya. Iki omong, sandale kelik kuwi sandalku ngono kuwi. Wah, iki sandalmu. Heeh, iki sandalku dhewe ya. Heh, iki rosae kancaku lho, Li. Iya, bener. Maksudnya babakan sandale ya mbok ciak lho, Li. Iyo. Ora iku aku. Caramu ra ngono no. Nganu wong ya ora main hakim sendiri ngono kuwi. Lah terus sep? Ya bareng-bareng. Kocok kamu. Kok malah. Kelaru malah. Sorry. Ikat wak kelaru terus. Iki lho sik. Wis tak terangke sik to. Tak terangke sik. Piye iki iki sandale aku nggawa dhewe saka omah. Kok sandale iu-iu iki opo? Sik, buktine apa yen iki sandalmu?
Iu. Kowe mamu gak mau mobil. Sandalmu mbok copot. Lah terus saiki terus kowe goleki sandalmu. Iu. Lah kowe nyopotmu sandal nang ndi pasmu gak mobil mau? Iu. Nang omahku. Iu. Lah kowe. Hai jenenge kowe nyopotne nang kono ya sandalmu berarti keri nang kono. Oh, lah